Nanging para rawuh kakung sumana putri ingkang dados kehormatan ngaturaken wilujeng dalu sedayanipun nunji saderepun adicara pawian prasaja wonten ing kalenggan ratri punika kapurwakanan kala ing mriki suli sarira saking para kadang campur sari bintang samudra pangarsa panjenenganipun Raka Mas Pamungkas ingkang mijil saking wekon Kali Krikil bebilinggen nyoparing panglipur kirang nuju prana kula pinangka pranata hadicara ingkang wajib hanyunaken 1000 agunging aksama. Nunji adicara wonten ing kalenggan dalu punika sinengkuyung para kadang AVS Lighting ingkang mijil saking wekon Krau. Ugi sinengkuyung para kadang Heri Wijaya Audio Sound System ingkang sampun kondang kaloka saindenging Nuswantara punika tanggapanipun murah namung 1500 rong dina rong bengi. Ning niku panjere. Operator engko selak kesusu mbualang aku tabuh. Ugi dalu punika sinengkuyung para kadang Deni Rejing matur sembah nuwun. Ugi adicara wonten ing kalenggan dalu punika dipun live langsung wonten ing channel YouTube nunji kanthi channel AJM Multimedia. Nggih, bilih mengke panjenengan badhe hamirsani wonten ing YouTube sumangga dipun klik wonten ing channel AJM Multimedia. Nunji biak lo ha ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula bali malih ingkang
jawab salam banter kompak mugia kata rezekine Allah mah sing kagungan utang mekar komida BRI MBK jawab salam mugia lunas Allah mah malah nyogane sing banter to iki ketarane iki diutang kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dumateng para punden, para pinisepuh, para sepuh saha sepuh ingkang tunupaing palas lebda ing pitutur ingkang tansah tuhu kala bekti dawuhipun dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Boti dumateng panjenenganipun Kepala Desa Turi dalah sadaya peratipun ingkang tansah tuhu kala hormati dumateng para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinaket wahyuning Gusti kitiping ilahi ingkang tansah tuhu kala bekti dawuhipun dumateng para tamu kondangan kakung Sumala Putri ingkang dat kalingga murdaning akrami boten kata lumpen dumateng para kadang muda tumaruna para kadang sinoman ingkang tansah tuhu kala tresnani ngaturaken matur sembah nuwun dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Kusno Ibu Wiji sampun minercaya para kadang campur sari bintang samudra pangarsa panjenenganipun Roko Mas Bagus Pamungkas ingkang mijil saking wewengkon Kali Krikil supados ngregengaken swasana wonten ing kalenggahan dalu punika wonten ing dalipun Bapak Kusno Ibu Wiji wonten ing adicara Boyong Mukti Sirat Mojo temanten kekalih Nonenji Roko Mas Bagus Muhammad Wiwit Hidayat AM Dekep kalian kesumaning Ayu Nimas Roro Ira Rahmawati AM Dekep putri saking panjenenganipun Bapak Priyanto Ibu Sulastri ingkang mijil saking wengkon ngumpak dalem dander Bojonegoro ing mriki kala selesarira saking panjenenganipun Bapak Kusno Ibu Wiji nyunaken sewu agunge aksama bab bilih anggenipun caos palenggahan pasuguhan pasugatan kirang nuju prana kawula kang gareng ingkang wajib hanyunaken sewu agunging aksama tanpa pindan wonten ing kalenggahan punika para kadang campur sari bintang samudra pangarsa panjenenganipun Roko Mas Pamungkas ingkang mijil saking won Kali Krikil makarya sareng para kadang AVS Lighting Heri Wijaya Audio Denny Rejeng saha makarya para kadang AJM Multimedia Live Streaming wonten ing kalenggahan dalu punika para kadang campur sari bintang samudra ngatur rawuh para widyawati pesindihan waranggana artis ingkang cacahipun wonten 51.000 ora 44 lho setunggal bokos tunggal para kadang widyawati sowan ngabyantara wonten ing ngarsa panjenengan sami ingkang keparang jengkar saking sasana panenggahan sowan ngabyantara wonten ing ngarsa panjenengan sami kesumaning Ayu Nimas Roro Dwi Rani Bintang Samudra ayono
rezeki iki aja keblitung pasuryan sing ayu jebul kuwi wedok ora. Ingkang sajipun kepareng jengar saking sasana Panenggang kulitanipun ireng manis yen cinandra lir kadya manis sing manggis kesemaning ayu Nimas Roro Ki Bintang Samudra yo. Nanti kalau gua meteng gimana? Mbok kawin? Nah, aku meteng malah hargae. Aku udah ingin nguntal pil kleru kok. Kleru nguntil pal. Ingkang sajengipun dasare wong ayu yen guyutan saya ayu, yen prengutan saya patut. Ngagem busana tinata endah asripene ing pandulu pasuryane mencorong lir pindhane lampu parkiru 50.000 watt kesemaning ayu Nimas Roro Risma Indonesia Raya yo. Jengkar saking sasana Panenggang menika satunggaling Widyawati pesinden ingkang sampun kondang kaloka wonten ing dunia nyata dan dunia gaib. Dunia gaib kok. Kesemaning ayu Nimas Roro di Harap Bintang Samudra yo. Halo sayang. Apa kali? Prawu makaten para paraga para Widyawati wonten ingkang lenggah dalu punika ingkang nyingkuyung para kadang campursari Bintang Samudra pranata haditara kleke Mbak Icu Gareng ingkang mijil saking wongkon Bojonegoro Prawu Wusana sugeng amirsani pasukan kita campursari Bintang Samudra ngantos parineng pergetan nuwun kawula nuwun.
Agitku ki arep tak ngombe sik ngono kaya ora di anu. Hah?